Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya wantun bangun paguyubaning para murid dalem Gusti injih pasamuan suci, tansah wantun ngurbanaken wektu tenaga pikiran kanggo ngumpul kalian umat Katolik sanesipun ing sakiwa tengen kula panjenengan ing lingkungan menika pasamuan suci. Lan kula panjenengan jejering tiang-tiang Katolik anggenipun bangun gesang iman kanthi berpasamuan, berkumpul bersama, bangun paguyuban. Pancen tumrap kula pribadi nggih menika awake dhewe nek arep rukun karo padha-padha Katolik kadangkala ya ora gampang. Ning sing penting kados pundi awake dhewe guyub, bisa nyambut gawe bareng, bisa bekerja sama lan bersinergi anggenipun nglampahi gesang bangun iman kapitadosan lan mujudaken murid-murid dalem ingkang wantun asung paseksen ing tengah-tengahing masyarakat. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan sesarengan pasaman suci ngriyayakake berkahan Gereja Basilik Lateran. Injih menika gereja ingkang dados papan domisili Bapa Paus. Biasane yen wonten pasturan lajeng wonten gerejane utawi kapele. Nah, Gereja Basilik Lateran menika tanda kutip kapele Sri Paus. Gereja menika sampun dipun edekaken abad kaping 3 ingkang dipun yasa dening Kaisar Konstantin lan dipun berkahi dening Paus Silvester ingkang sepisan. Ning wonten ing sujarahing jaman gereja menika nate rusak lajeng dipun renovasi ing abad 17 dipun berkahi malih dening Paus Benediktus ingkang kaping 13. Lan tanggal 9 November wekdal berkahan menika dados riyaya tumraping berkahan Gereja Basilik Lateran. Menika dados gereja induk sedaya gereja pasamuan suci Katolik. Kanthi riyaya menika kula panjenengan lajeng nggih diemotake, dielingake menggaing bangunan gereja sing kula panjenengan pigunakake kanggo sembayang, kanggo mulyakake asma dalem Gusti kanthi kegiatan utami injih menika Ekaristi. Wonten ing mriku kula panjenengan mlebet ing swasana kasuwargan. Awake dhewe mlebu gereja menika kaya mlebu swarga. Sakjroning 6 dina awake dhewe sujarah ing alam donya. Dina kaping 7 injih menika dinten Minggu kula panjenengan dielingake malih menggaing kados pundi nggayuh swarga. Gereja ingkang dados salah setunggal simbol wontenipun umat Katolik monggo tansah dipun jagi, dipun rawat, dipun apik-apik supados estu dados tandha swasana swarga. Mila wonten ing Paroki Karanganyar menika ing dinten menika tasih proses finishing anggenipun bangun gereja paroki. Sampun setunggal tahun langkung menawi Bapak Ibu simbah-simbah nggadahi krentek ing manah badhe nyumbang utawi mbantu monggo mangke saged ngintun lumantar rekening wonten ing renungan menika.
Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 2 ayat 13 ngantos dumugi 21. Nalika samono Paskah riyayane wong Yahudi wis cepak. Gusti Yesus tindak minggah Yerusalem. Ana ing padaleman suci Gusti priksa wong dol tinuku, sapi, wedhus lan dara, sarta wong sing ijol-ijolan dhuwit padha dasar. Gusti mundur dadung minangka cambuk kagem ngusir wong-wong mau saka ing padaleman suci. Sak wedhus lan sapine pisan duwite para prealan diawut-awut, dene bakul-bakul dara dipangandikani. Gawanen lunga, daleme ramaku aja didadekake pasar. Ing kono para murid padha kelingan sabdane kitab suci sing muni, raos mrina dhateng padaleman dalem ngrontok manah kawula. Nanging wong-wong Yahudi padha mangsuli, tandha buktinipun menapa panjenengan tumindak kados mekaten? Gusti paring wangsulan, gempuren padaleman suci iki sakjroning 3 dina dak bangune anyar. Wong-wong padha matur maneh, padaleman menika kawandasa 6 taun anggenipun bangun. Lah kok badhe panjenengan bangun salebetipun 3 dinten? Dene padaleman suci sing dikersakake Gusti iku salira dalem. Mula sawise Gusti wungu saka seda, para murid kelingan marang sabda mau, nuli padha ngandel marang unining kitab suci lan sakae sabda dalem Gusti Yesus. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus rawuh wonten ing padaleman suci lan ningali pranyata ing padaleman suci menika didadekke pasar. Ana wong dodolan sapi, wedhus, dara lan ijol-ijolan dhuwit utawi tukar menukar uang, valuta. Tumraping Gusti menika boten pas, awit nggih padaleman suci menika papan kanggo sembayang sanes papan kanggo dodolan, golek bathi, golek keuntungan lan tanpa kejujuran. Naminipun pasar kula asring matur, nang pasar kuwi ra ana wong jujur. Mbuh bakul utawa sing tuku kabeh mung bersaing supaya bakule bisa entuk keuntungan sing akeh, sing tuku bisa entuk rega sing murah. Asline regane pira ora ana wong peduli. Menika pasar. Gusti estu ngersakake supados padalemaning Allah aja didadekake pasar. Mila wonten saperangan umat sing boten setuju yen wonten ing kompleks gereja menika dienggo dodolan. Mbuh kuwi UMKM, mbuh kuwi umat utawi tiyang sanes, awit ngengeti sabda dalem Gusti menika. Ingkang penting tumrap kula bilih gereja menika dados papan sembayang.
Mila yen gereja malah dadi kaya pasar, wong-wonge ra ana sing jujur, wong-wonge do golek bathi dhewe-dhewe, ora peduli marang liyane rugi ya mbuh karepmu sing penting aku bathi. Nah menika pasar. Yen anggenipun murid-murid dalem bangun paguyuban, dasare keuntungan, dasare golek bathi, ya ora bakal dadi. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.